Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bos dari nyampe rumah sakit bos. Ini bos rumah sakitnya Pak Per bos, karo rombongan lho gitu yo. Basir Joko Ateng. Masanmu nendi? Anu omah bos. Lah nyapa gak melu? Karo toko takoan kok takoanku. Dijak lo kambuk jak to. Tajak wong iki piye nyapa? Iso ora dijak. Iki Pak RT bos. Iki sing Lah dijak emoh kok. Iki ning ndi Wewi? Madiun blok. Ayo to. Medine ya. Yuk, panteni kamerane. Oh iya gampang lah ya ngono kok. Ateng Joko ki Teng. Nah ini ya. Wes terus ya lah. Wah, doyo. Kowe lah terbaik ngene. Aja Iki kok metu goblok gak oleh. Metu ngopi. Ngono aja kok kerateng. penting delok wong. Sik ngomong sik penting iki bos. Ya bos. Ya udah ramu kok ya wong. Oh, wis ngono lur ya. Senen. Wis tak kopi. Wis tak kopi. Lah buka sik kok ya. Pade iki ya kok. Ono bingung. Mulai bingung to ya. Mate Kok. Di jajal. Di bos. Bingung lingak kaya campur dulu. Jalan ini nyapa to? Ya, bicara. Ya. Beda bojo kan. Ada kamarnya. Apa sih ya betul. Lah. Ya, kabar. Ya, dia tahu cuma masih. Wis nanti pasti iki loro telu satu. Gipin ada iki. Wis tak ini wis dulu. Enak iki to. Ngene iki rame penak lek sepi. Singgung. Lah sepi iki. Ada bapak. Lawan masih. Iya masih harus jadi. Kowe kena mulai. Iya lah. Sing ngatakan iki to. Nunggu kono lho. Jadi Masih. lah aja inguk-inguk. Nah, iya pas lapnya ini. Dia tak boleh gurunan. Salam apa? Bahasa di penan. Kowe yo. Yo udah mateni kancane kok. Orang ada banget kok bisa ngomong. Boleh lah, gak ikhlas sih gak apa-apa dan gue yang Nyalin neh lah. bisa tau kita walu cukup lu kurang gak apa-apa. Enggak bisa rontal bisa. Wis ben kok iso. Wes seru dapur tokokne kok. Ning jero ruangan iki ra oleh nggih topi. Cari sopo ke gawe kok. Ki bos kopine mateng bos. Ki kok mangan lho. Zuh, cah. Tapi gue ceplok kira turu lah bisa. Cah. Turu lah, Teh. Oh, ro wae turu bewe aku ro. Juta. Dudek ora tahu. Urung menang. Nah, dudek kok ya kok ngono iki kok. Patah sing kopi ndak dudek. Ngono kuwi kok. Lah, bos arep Pak RT, bos. Udah Rateng. Enggak. Dulu baru Wis kedoke gak ngomong. Lah yo omong aduh yo iki. Oh iya nang diwang. Lho roti ini biskuit, bos. Sokra ya? Ruangane wapi ya, Teh. makan gitu kan. Ini bos. Ruangan bos.
Kopi bos. So enak. Tak begini. Entek kurang. Oh alah. Jadi kodok Duwi wis mateng kok. Muter lagi kok. Wis dok mengke apa sak dok akeh yo. Mulai dari di sana kurang iki apa tau. Oh alah. Sawi Enggak kok malah. Ngopi. kok. Yo terus kene. Ayo teh ngopi ora? Ngopi sik bos. Kowe cari ini ya, Bro. Apa to bosok? Kene kene teng. Kau joinan gak apa-apa teng. Dibuka dulu. Kayak sana. Ya, bos. Tarik, Bro. Tarik, Gung. Oh, ngopi lagi nih, Gung. Wes ngono ae. Ngopi sik. Ngopi, bos. Tenang ae. Asoy, bos. Waduh, bos. Apa toh? Nek kek meneh lho wong urip lho. Oh, teh kopi jus tok teh teng. Duwe teh. Iki sing telu lho. Iya. Nekek urip. Nang omah badok, dikira badok. Urung kang di. Sitoke lho, Teng. Kelo, sitoke lho. Nah, Lah, kuwi lek banyune. Lah, ngono lho. Wita teh, kok ngono kuwi teh. Masuk nih. Gak apa. Gak apa kau. Kowe iki gak apa. Jago yo. Oleh iki gini. Oleh. Yo oleh ora ya. Oleh kok. Oleh niki ne. Yo ora. Kopi bos, karo mangan jajan bos. Sawa. Lho iya to kok. Wiro cara mudun ngono kae. Mudun-mudune ro. iki ngobrol sik ngene lho akeh. Ya iya to ngomong sik. Tadi kan kamerane awake dhewe ngene. Ya iya to ya wis terus ya. Wis ngono lho ya. Iki ning ndi to ki wong karo ndek mangan opo to kok ya. Wah, dulu mangan buah sih bos. Ini mau mencari makan. Ini ya, teng ambil makan teng. Ini kok? Hah? Biasa sepi ya kok warung. Wadah ke rumahan gelas. Ini teng, let's go teng. Hitungan aja gitu ya. Mau mencari makan ya. Harus suhatan mau cari makan. Oh, dua murah loh. Mangan bos. Kok ingane arep maling apa to caluru gitu. Kan maling apa? Kok ingane golek mangan lho. Oh golek mangan kok ingane ngene lho. Wene iki. Kok ingane lho. Badhe tempe yo ya. Lidi teng, golek mie kok. Oh, iki to kok. Golek mie dadane lho, anget-anget. Neng, ning dia ayo kok. Ning di kok jajan enggak mie kok. Kok. Ayo mangan opo malah ngangi-ngangi ning kono kuwi lho. Mangan mie ledak. Ledak-ledakan mangan mie kuwi lho. Ning kok.
Si Basir kuwi lho. Si mangan pengen basah mangan mie kok. Kok ngangi arep maling. Kok pecel lho. Jancuk. Bocah iki ya. Lah sepi, Jer. Ini apa rame ya? Arsad, Bos. Wong rame ya. Ndi kok? Ndi kok? Ini bos. Ini kok malah balik neh ki lho. Mau biak ngene tok lho. Ning ndi. Males kok pecel iki. Mami lho. Ser. Ngono, Ser. Yo, cemi ya. Telur blek sego goreng, Bos. Karo Joko. Lho Bos, sego gorenge masih Medion ya? Oh, Medion ngene ya. Oke, Bos. Kok belum panganan kok. Mantap kok, mantap. Ya, keren Bos. Ini pinggir jalan tidak rumah sakit Bos. Bos masuk. Ampune mantap kok goreng Bos. Bos. Nasi goreng, anjay. Nah lombok Bos, lombok ijo Bos. Bos, masyaallah, ker Bos. Sego goreng Bos. Wes ngelolor ya. Vlog malam hari ini jangan lupa diikuti sama aku dan komen. Jika bernilik Pak Pir ya jangan lupa juga Pak Pir jangan cepat sembuh. Pulang. Wes ngelolor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.